alhamdulillah. Lho, Kowe iki bergawe bolak-balik ora hafal. Lah Kowe wis on warung lah kowe lagi on. wis ana lek tir. Lah aku nek wis mekan abang on siap. Oh, siap. Nah. Siap apa? Lah karek sampean kok. Oh iya. Maksudnya sampean siap di syuting ya toh, siap action. Maksud. Syuting bolak-balik ora tau bayar. Lah kon bayar piye malah kene dibayari. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ora enek sing jawab baleni. Kok nek diseneni Pak Yai piye? Ora. Ora ta. Ora diseneni iki maksudnya salah dibenerne untuk melangkah berikutnya ben ora mengulang kesalahan yang kedua kali. Oh, sing gak oleh dawa apane, Mang? Tune tok ya. Oh ya. Biasa kan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya biasa. Masa gak digedhe? Biasa udah gede no. Oh iya. Suaramu ki asli cilik. Masa ta? Nek rodeknya gede. Yo, Bro. Biasa. Iya. Salam biasa. Assalamualaikum. Salammu soalnya dungo. Ya. Cengengesan. Ora. Siap. Iya, siap. Serba. Kamus minggu. Kowe aja ngajak guyon karo aku. Ora. Aku wis kesel tenan. Masa kesel? Kok tapi jetis. Salam tenanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ingkang purun jawab kula dongake kathah rezekine Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih. Aku ngene-ngene wis dijawab ini ayemku tentrem tenan ning ati soplong. Oh iya Mas, salam iki mangi kudu dijawab ya. Jawab apa meneh iki masih kancaku dhewe iki. Iki sing dadi nganten kancaku. Mas Nuril? Iya, Mas Nuril sepurane ya Mas aku ora buah. Wow, jar kowe iki rai gedhek kok. Rai gedhek piye to? Lah wong kancane kok ora buah. Lah aku lali tak darani ya ora Nuril kok. Carane golek utangan kok digo buah. Golek utangan. Wong sesuk Bang Titil narik kok golek utangan ya tambah nemen. Ngapunten ya Mas Nuril ya. Ya ora buah ya. Ya sepurane tenan mbok sepah sepurane sesuk tak kredit ya. Masa buah ki ya berlangsung hari ini nek niat buah sesuk mbok kredit ya sepeda motor. Ini pasangan yang sangat serasi nggih Bapak. Mas Nuril kalian Mbak Siti Lestari. Mbak Siti Lestari dan Mas Nuril ganteng. Mbak Siti Lestari. Siti Les nggih niku napa niku nggih cantik jan pasangan. Wah gandengane sok rowaket ngene ta lele. Sono. Ya aku marai pengen. Aku dempian gandeng bojoku dadi nganten ngene iki ora. Lah kok ora gandeng? Lah kae amsene sampean no. Lah kok ora gandeng sebab apa? Lah wong ape didoni aku. Tak gandeng idon pisan. Paling senenge kepaksa karo aku. Senenge kepaksa. Lah nek niki kan pun pasangan yang sangat ideal. Ya Mas Nuri. Ya kenalnya di mana sama mbaknya? Walah pret. Kok walah iki lho. Niki ora ada kok kenal di mana paling yo nang ngarep kono. Wong sak desa kok. Oh lah aku mbiyen ora roh ngarepan kuwi bojoku ya ora roh. Lah terus piye biyen? Lho biyen to bojoku nyapu ngene. Nyapu esuk-esuk aku terus liwat fik aku malah disauri wedi karo maratuaku. Piye? Tak idon sapa aku terus wedi entek sing bojo dhisik ya to? Bojo dhisik sing kene ndase ka lho. Saiki tak idolno sing kene ndase. Mulane kuwi tak tambah 3,5 iki jane pitik apa kok ditambah-tambahno. Matur sembah nuwun Pak Woto, lumantar Ibu Angrengga Busana nggih menika Sekar Ayu. Aku pengen takok siji. Boblek takok dingis takokno. Iya ya aku pengen takok. Iya takok. Aku pengen takok. Sampean kan bahasane nritik, basane Jawa kan hebat. Aku pengen takok basane kulon iki apa? Kulon iki basane kilen. Ya umpama lor ler. Kidul ora iso ngono kok MC takok iki lho Lah MC ne mbok salahne lho. Lho yo tak salahne ora nek bahasane kidul. Lor ler, kulon kilen. Lah nek kidul. Kamu tidak dunung. Delok jajal. Lho iki lho. Iku anggere ngatek celometan tak tutuk mik ngantek ceplos lho. Apane sing nyeplos? Mike. Oh iya tak dereni kono aneh. Lor basane Ler, Pak. Kulon. Kilen, Pak. Kidul. Wingkingipun ler, Pak. Basa to wi? Etan. Wingkingipun kilen.
Betul tak? Betul timbang wong Iki edan. kok timbang wong edan. Tak takoki babagan kewan. Nek iso jawab dhuwitku ki engko pek. Pira Pak? Lho, tenan pora pira lho iki. Aku yo ora sombong lho, Ndende. Lah iki Domas ki engko nek gelem jogete hot langsung takon mlebu lah iki bandaku. Piye. Yo, nek iso jawab, Nek iso jawab langsung tak wene dhuwitku iki. Yo. Aku pengen takok ula kuwi sing ora iso ngleker ula apa? ula bar mangan tikus. Kleru, tetep iso kowe. Wetenge kemarin dileker ora kena. Alah tetep kena ndase, tetep mengu. Ula sing ora iso ngleker, ula ning panggone sempit. Alah ora nek stane, ora nek stane. Malah nayoh karek lho ngono. Ula ndur wit yang leker ciblok. Alah nayoh. Ndur wit yang leker ciblok lho. Tetep ngleker. Lah ula gak iso ngleker ula apa? Ula mangan linggis. Kuwi iso kewenceng kaya ngene. Kaya ngemu lho. Tak mau. Ula apa? Ula mangan linggis. Keten aku ya. Iya ya. Ula ya. Iya ya ula. Kowe ngerti ula? Oh ngerti, Dik. Ula apa sing mlayu, sing mlaku ngitan? Oh. Sing parek ngitan ya. Ula mana? Ora iso. Ula sing parek ngitan ula apa? Ula diuber wong. Ora iso diuber ya menggok sok ngalor sok idul. Ula parek ngitan. Ula ape digedhek? Ora gedhe sok nyimpang rono-rono. Lah ula apa sing kuwi parake ngetan? Ula kokulon. Oh ya goblok keneh iki aku digobloki. Wah siji tok. Apa? Sakabeh kewan ya sing ora oleh ning pom kuwi kewan apa? Pitik. Alah pitik tetep lho kae ning truk ngisi bensin ses lho digawa ning truk ya oleh. Cempe biasanya cempe putrat-putrat ora disopan gitu, gak oleh. Alah oleh ning pasar paingan kuwi digawa ning pom ya oleh kok sok. Pedet malah podene ya tetep oleh. Kewan sing golek nang pom. Kewan sing gak oleh ning pom iki kewan apa? Wis nyerah. Lho kae lho sing diomong kodhok Gak oleh. lho lah kodhok nek ngorek gak ya pome mbledos. Kodhok nek ngorek lho gak pome mbledos gak ndasku piring malah kebledosan. Alah. Ijek sitok genten aku ditakok ya. Mangko aku mbok ambu. Ora. Ijek tentang ula. Ya Allah. Pitik duwe sikil. Duwe. Pedet duwe sikil. Duwe. Wedhus duwe sikil. Duwe. Apa sebabe ula gak dituki sikil? Soale wis takdire Gusti Allah SWT. Salah. Lho, cek iso salah iki lho. Ya, apa sebabe ula gak dituki sikil? Sebabe kuwi ngono ya ula. Lah ya apa sebabe gak dituki sikil? Sebabe lunyu. Gak iso. Sebabe galak. Oh, gak iso. Lah sebabe ula kenapa kok gak dituki sikil? Lah dituki sikil nyokot. Kok iso? Nah ula tuki sikilem. Ula dituki sikil nyokot ngene. Oh iya kok gak protol sikilem ya. Aku mbok goblokin aku genting deh. Benci deh. Ya mohon maaf ya Mas. Masnya jangan tegang. Senyum nyaman senyum. Senyum aja dong ngene. Nganten sehat tur padha senenge. Nganten sehat tur padha senenge. Senyum dulu dong. Senyum sedikit aja. Iya. Yes. Mata genit. Makin malah aku didoni. Mas kula tak jogetke Domas niki angsal nggih. Iya malah dikongkon lho. Ngapunten lho, saestu ngapunten lho Mas. Ya, Mas. Ngapunten Mas, mboten buah niku. Nggih mboten buah nggih, enek dhek 20. Lah ngitku ya tak nggo tuku PPO ngono lho. Engko ndang kena angin nggih. Rencananipun pinten to Mas momongane? Kathah. Oh kathah. Berarti pun jamune jenengan. Mbon. Nggih, jamune napa? Yes, ditutuki pas kene lho, Pak. Lah kok nek pas kene jam bledos. Tutus. Opo iki? Iya, jan romantis ini lho aku seneng dadi nganteni ngene iki lho. Ngene iki lho Hir, dadi nganteni iso romantis. Ora kaya awak dhewe ya. Nggih, ngapunten nggih. Jamune napa, Mas? Berapa iki? Oh, kantun jenengan kok, jenengan ngombe ndok bebek napa kantun? Napa kali sengkrit? Sprite. Sengkrit. Oh, alah sing anu nganggo gendul gitu. Batal apa gendul? Botol. Ya Allah. Ya, Pret, dijogetke yo. Dijogetke
aduh Mas maju, Mbak juga maju. Kipas ditinggal, kursinya disunggi. Nah, ya. aja. Ora. Kipas tinggal tok bocahnya maju. Ya, kipasnya ditinggal, Mbak maju. Yuk, Mbak sing maju. Maju. Aduh. Sambak cengel aku. Oh, wis maju kok. Iya, ya maju sini. Aku kurang ngene kok. Oh lah Gusti, akhirnya ditangkap. Oh alah, ini bingung bayar KUD yuk. Ya mangga mlebet kok mlebet sini. Ngono dek sok bar double karo Lurah Yit. Iya ya. Bar double karo Lurah Yit wong tuwek sok MC pikun aku. Wah aku meng anu Pret. Piye? Paling wong cek mangkon to iki. Iya. Batal dadak. Numpak motor teko jupuk. Wueng. Patake wong ki aku. Sok ne patake. Ora nek guri arek tulisane botol. Iya nek kene. Sok gak tak tulis ya jen gune. Hadap kamera. Ya wong tuwek kok dendam aku. Masa gendam. Wong ngarengetan e. Iya. Ketoke karo kula. Karo sapa? Cari PP gitu ya. Apale ra gamprak. Iya Pak Yet lho, sik bulet kabeling bulet. Oke, sini dua pertanyaan. Biasanya anu jawatan takon. Nanti Pak. Kok guru tak bueng. Bueng. Lah tadi anu dengan gludak syukur. Bueng prok. Oke ya, dua pertanyaan 20 detik, kalau nggak bisa jawab bilang pas, kalau ada waktu saya ulang kembali 20 detik sering. Oke, namanya siapa Dek? Dista. Oke, Dista. Oh Dista ya. Siapa? Sinten Mbah? Sinten Mbah? Kalau takut sing kaos abang lho. Sinten Bu? Kaos abang. Waduh, abape. Oh iya, Rizka. Yang satu? Gaya. Oh, apa? Gaya. Oh iya, jenenge Gaya. Mbak Gaya. Tenanan toh? Iki lho. Rizka sini sapa? Gaya. Oh, alah Gaya. Gaya ya. Betul ya. Rumahnya mana? Gak tak gowo. Pinter. Cita-cita jadi apa? Cak wis pinter iki. Cita-citamu jadi apa? Lu gak cita-citamu ku lho, apa ngedos apa lho? Oh karo to. Cita-citanya jadi apa? Oh iya, yang ini cita-cita jadi apa? Aduh, untune tayangan diketono. Wah, koyo ape ngemut aku modele. Yuk, ini minta lagu apa? Oke, Apa Pret? mbah wong kupingku bosok ora patek krungu. Ala sing gede ditambahi. Sing gede. Ayo Le, maju Le sing awakmu ben gak panasen, engko nek garing kare nyelepno engko malah. Ya rene. Waduh, wajahnya sok gokil ngene ta. Piye? Gokil. Anu gokil lucu ya? Ora. Lah apa? Gosong kileng-kileng. Jenengmu sapa Le? Kepo. Oh jenenge Kepo. Mas Kepo rumahnya mana? Ya kira gaul. Ora digo. Kepo ora jeneng lho. Lah Kepo ki apa? Kepo istilahnya cah saiki kepo ki apa? ingin tahu aja. Oh pengen tahu aja. Aku pengen tahu banget gitu loh. Jenengmu siapa Le? Sing asli. Biasanya ditakoki cucu lampah kok ora gelem jawab jujur. Sesuk udunen 5. Kudu jawab jujur. Siapa jenengmu? Biasanya saya ngomong sing udunen ini. Oh. Anu Le, aku wis ora udunen, epilepsi aku. Iya. Ini kok anu Mas Udin. Mas Udin. Ya. Mas Udin jaluk lagu apa Mas? Dinding kaca. Dinding kaca. Berhubung iki ora enek, sesuk tuku kaset dhewe-dhewe ya. Oh enek origin ora enek. Iya enek. Mas Udin karo pasangannya sapa ya? Pasangannya sapa milihin dhewe Din? Sing ndi Din? Cewek no Din, masa lanang do lanang. Cewek milih sing ndi Din? Sing ndi? Pokoke sing hot Din, sing ndi? Ayo. Oh, rasain nyanyi to. Ayo to. Anu buke nyuwun Olip yang mana Olip? Oke, ya Olip. Hadirin semuanya, langsung aja kita tampilkan bintang tamu kita, Olip dan Pope. Ya Lip, dulu apa nih tak gawani sik, ku nek ceblok. Ya rene Lip, njaluk lagu apa Lip?
terserah. Oh terserah, masih dinding kaca sampean terserah. Joget ya. Nah, sopo sing gak joget? Aku kok nguyah. Nguyah kono. Oleh toh. Aku sok panasen toh. Aku nanti terus gimana gitu loh. Ya Ya bener wi biar kita langsung suasana memangnya panas. Ya, oke. Madep kamera, ya. Menghadap kamera. Sini Rip. Iki ayo aku seneng. Terus Gia karo sapa meng? Dia karo Gia. Via. Rizka. Kamu agak memundur ya. Nah, kamu belum dunung ya? Mundur dulu. Ya. Penyanyi ini milih sing di. Lah kuwi penyanyi nih. Penyanyi ini masa iki? Oh buah mbak. Oh iya. Foto mboten, foto KTP napa foto? Kuwi kira foto-foto dhewe rasa ngakon wong. Lho lah iya, aku denane foto rongsen. Nah, langsung penyanyinya siapa ini? Mbak siapa ya? Herna. Oh Herna. Ayo Beb. Ya, mantune wong Brabu iki. Wis tau petuk Herna ping pira? Wis tau ping 3 lho, ping 3. Karo Herna? Karo Herna? Karo Herna wis ping 3. Denane kae pas anu ya bayar koperasi Loh Jinawe ya bareng. Lu astagfirullah. Ayo barengan Loh Jinawe. Piye, Beb? Mesti nyelok mesti ngono. Beb, Aku mesti dicelok Beb. alah, Beb. Mama jangan gitu dong. Tak patul lo ya. Mama mimi mah. Lah ya wong anake semene gedene terus mboke kaya apa nek ngemi. Gosok. Lah anake nek malah sak niki malah walah babar pisan. Tabrakan. Gosok. Iki nyanyi lagu apa, Mas? Dinding kaca. Sama sampean? Duete no. Oh, aku gak iso tapi. Dadi mbake. Pak foto. Wakil no. Dinding kaca. Yuk. Ya. Duh, kowe kok Ya, ayo Dinding Kaca bersama Hirna Ivanka. belum joget. Wah, ya. Tenan apa ora? Sampai kok semene walau kita pernah saling mencintai. Aku juga kasih hanya sebatas Iya, memandang. udah Mas, gini. Walau kita Pena iya, pernah pena. sama-sama sayang. Joget yuk. Aku juga kasih hanya sebatas memandang. Walau kita pernah sama-sama sayang. Walau seberat apapun rinduku padamu, walau sedalam apapun cintaku padamu, ku sadari tak mungkin dapat memiliki. Ku telah beristri. Aku tak berduri Bagaikan bulan dan matahari, walau saling sayang tak mungkin hidup bersama. Sampeyan yo aja kalah yo Mas, sambil kono yo Mas kok bate tak cilik yo iya. Nih, Mas.
terjadi ternyata cinta di dalam rumah tangga kita. Ku tak ingin tercipta malapetaka yang akan melanda kita berdua. Kita saling terhalang dinding kaca, cinta kita yang tersisa kita simpan bersama. Bagaikan bulan dan matahari, walau saling sayang tak mungkin bersama. Oke, terima kasih adik. Kamu mau uang nggak? Uang mau nggak? Nggak mau uang? Oke, masuk langsung masuk. Nah, sing gak untuk apa sing gak gelem duit mlebu. Ya duit. Ora gelem kabeh iki. Ora gelem kabeh. Iki sing iso jawab pertanyaan oleh duit 100 konggenku. Sing iso jawab pertanyaan lo ya. 100.000, 100.000 hadap kamera. Tak takoki pertanyaane. 1 tambah 1 200 piro? Ya, 1 tambah 1 200 piro? 200 loro. Piye? 200 loro. Kleru. Waduh, lah iki dadi bojone iki rong dina napa klek kabeh ketok. Wes ayo ndang mangan jablok kok. Walah kereng iki poklek kabeh. Mergae ora mergae tak timpal kok ngono. Mesti tenan. Dadi bojone iki iya niki. Iya. Gen ngono kuwi ya bojoku ngono kuwi ya. Aduh mulane aku ngiyebut iki engko bengi melok Ya Allah. Iki lho rombongane yo iki saiki engko bengi yo. Oke, terima kasih masuk. Mas uang sik tak jalukno sing digawe sik. Mosok aku ayo bangkrut to iki. Oke, terima kasih ya. Lambaikan tangan dulu dong. Bebe ketombe. Iki sek Pak piye iki? Ya, ya, diajak nih. Diajak nih. Nah, sing lanang loro, sing wedok siji ngono. Wong iki pira? Wong padha gak ya? Oh, gak padha. Ya padha. Padha telu. Padha telu, cuma beda-beda. Nah, maju dhisik papat. Ya maju dhisik papat. Ya Mas, maju papat. Ya maju Mbak Nah, Mas siji engkas, siji meneh. Lho sapa sing ngakon awakmu? Sapa sing ngakon? Lah sapa? Sapa pokon? Bener. Ya wis, ayo. Aku kok malah tambah wedi. Yuk dihadapin kamera, ben baris apik jogete ben teratur. Baris semuanya. Wes tak dongakno ya Le. Tak dongakno dadi Mimi lan Mintuna ya. Tenan. Ora aku gentenan kok gentenan. Gentenan. Muga-muga jodoh ya Le. Sok nanggap. Nanggap wong wadon. Masa cewek digandren ini piye? Gandeng kok ganden. Oh, tak derin cewek gandren. Ya siap Kak? Wah, langsung permintaan lagu. Ngamuk Anda? Terserah Anda. Ya iya Anda. Nek muni blas Mukurane. Mukurane apa? Lagu apa ya Pak mukurane? Aku malah ngerti lho, Brat. Mukurane penekno blimbing kuwi. Lho iya. Oh mukurane. Yuk Mbak Sani kita hadirnya. Oh Mbak Erna lagi. Oh Mbak Sani apa Mbak Erna? Oh manut nih. Moga penyanyi manut. Penyanyi manut. Ya. Oh apa kuwi? Kaget aku. Kaget mbok sumpah kaget lho. Lah ya wong sampean ki ya ono ya ini ki ya sakmene wae. Mbok ya rada modot sithik ngono lho Mas ben ngetokno nek diopeni. Awakmu ngerti kok modot. Aku terus
kaget. Maju. Sampean kok tak keleki lho ya nek Alah mbok keleki ya panggah seneng. Ya aja dikeki lho lagune. Irina. Aja ndemek-ndemek. Ora sithik tok. Kaya enak ya nek cah ayu. Mbok buka tak ngene kok PPO tok. Ben panasan.
kebablasan aku. Kerani ki wajah Aku keten. gundunan Iki kok tiba bapak iki. jojo Ya. kok dhek laporan Tambah nek ora le? Tambah apa lagumu? Sik iki delok apa sih? Jaran goyang. Sik Apa? bar jaran goyang sik ben joget. Iya. Iya. Jaran goyang go bonus go Mas Manggolo. Ya. Mbak Sani Sabila. Jaran goyang mau wis sik ya. Apa liyane ben ora waleh.